Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa li walidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Juga akan hadis ingkang kalih ingkang dosa sono. Saking Mujahid, saking sahabat Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu, saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadise sapa wonge gelem reksa ndonga ngamalno sekawan dosa hadis. Sekawan dosa hadis saking umat Kanjeng Nabi iku bakale mlebet swarga. Terus dikumpulaken para nabi, para ulama. Saiki nomor 3000. Watas biro lan sabaro sira indal balai ing dalem nalikane natapi dalan. Wala takman lan ojo ngrasa aman sira. Ing iko billahi ta'ala saking sesane Gusti Allah. Terus nalika pikantuk bala musibah niku sabar. Makin aku pengen kumpul para nabi, para ulama. Terus boten krasa aman. Terus siksane Gusti Allah. Terus lampahi dosa cilik sampai akhir. Niku boten krasa aman. Jelas dosa jelas bakal disiksa. Allah bersani. Terus boten krasa aman. Ya Gusti Allah mohon ngapura wis aman dosa cilik apa-apa boten batal. Boten batal. Tapi dia tetap krasa boten aman. Kalau siksane Gusti Allah. Ini kok ditompo atau berarti atau boten. Terus krasa Namun wala tamshi lan aja lumaku sira binani mati kelawan adu-adu. Fima ing dalem barang bainal ikhwani ing dalem antarane pira-pira sedulur. Boten lapaiku kono lapah iku adu juga. Terus omongan pokok-pokok diomongno ini sepiro terus bukan sepiro orang ini adu lagi kanimah masuk usmani tapi ini provokator yang elek. Provokator itu dibuat yang aneh. Provokator itu ada sekali dibuat yang elek. Yang elek ini ku adu-adu ada sampai berapa masa ini adu. Nah, aku pengen kumpul para nabi, para ulama ojo adu-adu. Terus watashkura lan syukura sira Allah ing Gusti Allah ala kulli nikmatin ing atase saben-saben nikmat. An'ama kamus paling nikmat sapa Allah Gusti Allah biha kelawan nikmat alaika ing atase sira. Dan itu syukur ning sedanten nikmate Gusti Allah. Maka syukur. Terus kalau pengen kumpul para nabi, para ulama itu gampang syukur. Alhamdulillah.
nikmati saged mireng. Kathah nikmati Gusti Allah. Pun wadah iki hadis. Wa tasbiru lan sabaro sira indal balai ing dalem nalikane nemoni badan wal musibah lan musibah. Wala takut lan ojo merasa pegot sira in rahmatillahi saking welas asih Gusti Allah. Terus sabar kalau wonten badan wonten musibah. Terus boten merasa pegot saking rahmati Gusti Allah. Putus asa, apalagi putus asa. Mulai yang saya putus asa itu dosa gede. Dosa gede. Karena Gusti Allah di Al-Qur'an dari Gusti Allah wala ta'iasu min rahmatil. Ojo putus asa sangka welas asih Gusti Allah. Gusti Allah itu maha welas asih. Maha welas asih. Sakake. Wah, aku bakal dosa gede. Iki tidak mungkin binapura. Boten paten Gusti Allah nggih. Maha Rahman, Maha Rahim. Nok pun boten kula nyuwun ngapunten berarti iki putus asa. Terus aku baru melakukan sesuatu itu tak dosa terus aku. Itu namanya putus asa. Nanti rahmat Gusti Allah. Wonten yang bunuh diri dan putus asa. Koyo-koyo boten enten jalan keluar. Padahal Gusti Allah bisa mendawuh di Al-Qur'an, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Terus yang itu ibaratnya ujian cobaan. Itu sesuai kemampuan. Sesuai kemampuan diuji pada Gusti Allah. Namun wa ta'lama lan warwasiro annama setuhim barat asoban langenani opoma jika kelawan siro lam yakun iku ora ono opoma ngayuh di akadiku kok luput opoma kain siro wa innama lan setuhim barat akno akan luput opoma kain siro lam yakun iku ora ono opoma ngayusi bangga ketingan siro. Terus kerja semua nopo mawon sing mesti bakal tumibo ing sira. Iki lho bakal yo tumibo ora bakal meleset apalagi. Tapi sawan sulit sawali no ora bakal tumibo yo mesti meleset. Terus dia minggu nopo mawon no anjene gampang aja jarai no jarai no anjene wis jarai lho jarai yo entuk tapi sawas boten jarai diusahakan koyo wae iki boten tak makanya duit terus rezeki itu dikata duit itu apa jarai mau jarai dia akeh masih no kerjanya buat pati moyo mungkin dia tapi sama sekali itu buat jarai jadi dia buat aja diusahakan lima dari pengimun dari lima direwangi orang turun direwangi itu mau buat jarai itu buat apa kata semua ini berarti orang janaku, oh ini berarti janaku. Nomor 3 tadi alhamdulillah. Nomor 3 tadi terus nomor 4. Bon, sing nomor dikulit wala takluk lan ojo luru sira.
ono golek pindah makhluk terus gampang itu bisa nemu tapi akhirnya dibentuk kayak Gusti Allah semua yo ridane Gusti Allah maksud ridane makhluk nah jan boten makhluk sing boten sama nuruti sama info boten enten sakara dunya iki kok seneng kabeh boten sakit boten sakit lain malah kecewa percuma tak berguna namun wala tu'sirun ojo milih hati siro ad-dunya dunya kalau akhirat ini ngatasi kalau akhirat ojo milih dunya terus ngawano akhirat dunya itu ya penting tapi harus sampai kalah no akhirat dunya itu ibarat orang mati sedih loh karena dunia itu dibandingkan kalian dekat akhirat itu awas dunia itu orang umuri wong sawang terus pulau sak dino ae nek akhirat iku padha karo 1000 taun itu dunya terus bapak yang dulu sudah kita ngatur modal itu sampai akhir wa ida sa'ala kalan ing dalem nalika jaluk kaen sira sapa aku ka dulur sira aku muslimah Islam maing bondo to ing dalem kang sira ora takon mongko aja kedhi sira alaihi ngatasi bondo omah terus nalika ana sedulur Islam jaluk bondo jaluk kalau yang jaluk namanya itu macam di macam kecil di mulai apa saja sampai macam nampak sudah jaluk mulai kawan yang jaluk juga dari pagi kemudian pun apa wandur lan ngalon sira fi amri hingga ing dalem perkarane anane sira ilaman marang wong wa utawi man iku fauqa ing dalem dhuwur sira wa fi amri dunya kalan ing dalem perkarane dunya sira ilaman marang wong wa utawi man iku dunaka kasa pendapatnya terus dikatakan ningali perkara agama itu bukan ningali sing sak iki kalau masalah dunia dikatakan ningali sak iki ojo kuat apa kuat apa jika dosa seputar wala tabdil lan ojo goro
siro ahlaka ing bojo siro keluarga siro wawala datalan anak siro iman kelawan barang yang kan bisa ngalor manfaat apa mahum ing ahlaka wawala datalan intro koni dalam membeli Gusti Allah wa yuqarribuhum lan marangake Allah hum ing ahlaka wa waladaka ila qali maka Gusti Allah wa aksin lan gawe bagus sira ila jiron marang tonggo-tonggo sira terus diangkat pulang aja ujungnya jadikan dari aja sing tonggo-tonggo itu manfaat membeli Gusti Allah terus marakakan ke Gusti Allah ada hakno ada Gusti Allah terus gawe bagus tonggo-tonggo itu jadi sila-sila tetap tonggo itu tidak jadi bagus mulanya wonten itu hakul hati tonggo itu terus hati wong Islam atau wong Islam di wonten hati tonggo di wonten sengaja tonggo itu wong Nasrani ada wonten yang itu beda tonggo itu wong Kristen wong Islam beda tonggo wong Kristen itu artinya wong Kristen buat sama itu ada dan wong Kristen itu menurut orang hati jahat itu jahat hati tonggo wonten terus wonten orang yang Kristen terus bodoh terus tinggal itu makanya percaya Tuhan wonten hakul jahat dan apa badan sedoyo nek kamu iki alhamdulillah kabeh dia guys wala takto lan ojo ngebotake sira apa ibadah ing kerabat sira wadari ro ing jalan kang duweni sana sira sing nomor 3 dosa ojo madosa lebih dulu ojo ditegur mau cewek kadang-kadang kuat dan dulu itu mau perangan ini sahabat dulu buatan ini mau suge wah itu dulu mau suge itu dulu mau orang dulu itu sudah dianggap dulu itu sini madrasah berapa dan hadis ojo sampai madrasah itu kerabat dulu pada dulu di sana wasilan wasilahum ing apoy darat wadari rahimah disambung napun wala tawa'an lan ojo laknat siro ahadan ing siji min khalqillahi ta'ala saking makhluk Gusti Allah Ta'ala nomor 3 ojo laknat wong ojo laknat makhluk Gusti Allah dilaknat malah wonten model
Daini lan yoyo. Terus kumpul para nabi, para ulama niku ngathah-ngathahaken maos tasbih. Apa tasbih? Subhan, tahlil, dan terus tahlil ini pula orang tahlil orang kaya berarti orang tahlil. Intinya tahlil paling akhir tahlil disingkat namun maos tahlil ini terus pakai maos tahlil alhamdulillah alhamdulillah terus alhamdulillah itu namun nah itu kenikmatan kalau dia ulama tasawuf kehilangan juga maos alhamdulillah nyai apa pun bilang bukan 7 juta masuk alhamdulillah siapa alhamdulillah terus dicuri ke atas mungkin aja lagi watakbiro latakbir watakbir Allah terus kok nalika dados sholat kawin ilahi ya rabbi anta maulana subhanallah subhanallah terus maos Quran ojo sampai di dalam maos Quran sing segala keadaan jadi Quran itu wonten hakim Quran itu ora diwoco itu berarti ora berani hakim Quran berani ningali Quran itu di maos diingeti mau ditinggali mau itu kok bener Quran itu boten diwaos diingeti ditinggali kok bener namun terus waktu sampai ninggal kami Jumat kan gitu kan wajib Jumatan terus jamaah sampai di jamaah terus mulai kumpul sholat berjamaah jadi buatnya tiga pendapat kalau Imam Syafi'i sholat jamaah itu fardu kifayah terus nopon wonten sing lampai salat berjamaah tunggal sak desa iku kumpul wajib. Ono sing ora jamaah ora dilihat apa apa soalnya sholat jamaah tunggal. Tapi kok sak kampung didalam sedaya mati ora wong ngadan. Ora jamaah kabeh dosa kabeh. Iki fardu kifayah. Ya kok sholat imam nanti para berdoa wajib kabeh. Mulane kok sahabat umat konsep sahabat umat sahabat sing keras. Iki kok termasuk sapa sing ora jamaah, wong dibobok. Akhirnya wonten sing ngaji
Ya Rasulullah, duh saya Allah. Ma iku Allah tawabu hadil arba'ina utawi ganjarane ikilah 40 apane hadisan hadise. Dados sahabat Salman itu nanti matur ning Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nopo ganjarane Kanjeng Nabi saged ngapalno reksa sekawan dosa hadis iku nopo ganjarane Kanjeng Nabi. Sahabat Salman al-Farisi takon Kanjeng Nabi. Kola ngendika sapa alaihi salatu wassalam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngendikane kanjeng Nabi ngeten, "Walladzi junida ba'atha kamu sapa alladzi ing ingsun bil haqqi kelawan hak kelawan bener nabiyan alaihi nabi inna Allah setuhune Gusti Allah taala qalu sapa Allah iku yahsyuru ngumpulake sapa Allah ruh iman yaumul kiamat ing dina kiamat wal anbiya'i sertane para nabi wal ulama'i lan para ulama wa man kang utawi samane wong iku alama ngaji sapa man hadil arba'ina ing 40 apane hadis wa alama lan mulangake sapa man ing arba'ina hadis anasa ing soka ana sapa man apa dari kampung akhir iku khairan luwih bagus min ayyuqa tinimbang saking dewe sapa man adunya ing dunya wa malan barang fiha kang tetep ing dalem dunya. Terus jawabannya kanjeng Nabi yang tentang sumpah. Kanjeng Nabi sumpah demi dan maksudnya itu Gusti Allah. Demi Allah. Saya masih mutus aku dari Nabi ini kelawan benar. Jawabannya kanjeng Nabi. Gusti Allah itu bakal ngumpul besok di kiamat wong sing do ngamalno utawa reksa sekawan dosa hadis iki. Dikumpulno para nabi, para ulama. Terus ngomongane orang sing belum ngaji. Sing belum ngaji. Pertama hadis itu. Terus belum ulangi oleh manusia. Ini perlu apik daripada dimulai dunia saat di sini. Ini bahaya. Sekawan dosa hadis. Terus karena lagi dengan kanjeng Nabi walladzi yu'minat ba'atha kamutus sapa alladzi ing bil haqqi kelawan hak nabiyan alaihi nabi man utawi sapane wong iku ati yo reksa sapa man hadil arba'ina ing ikilah 40 apane hadisan hadise wa qala balan murid sapa man lurus sapa man biha kelawan arba'ina hadisan ing barang kita wali dalam kuwi Gusti Allah ala mohon sapa Allah Allah ngalungi kuwi iman sapa Allah Gusti Allah taala wa sapa Allah ya kiamat bila jatuh kelawan kalau kuring saking nur cahaya ya ta'ajjal kan gawok utawa sapa al-awwaluna biro-biro wong kang dhisik wal akhiruna lan biro-biro wong kang meri min husni saking kaliseman wa baranihi lan cahaya iman wa jamalihi lan bagus iman wa min kaumatillahi lan saking mulyane Gusti Allah iyahu iman. Terus lanjutane ngendikane kanjeng Nabi demi Allah sing putus aku dadi nabi kalah sapa wong ing kersa jogo ngamalno hadis 40 terus luru ganjaran padha ridane Gusti Allah luru ganjaran ngamalno hadis niku bakal Gusti Allah dikalungi besok dina kiamat kelawan kalung saking bahaya terus pada kalungnya pada. Dan saking padanya ini kalung sing
diparingi pitulung. Besok dina kiamat iso nyafaati wong 40.000. 40.000 wong sing ngekaki mlebu neraka. Iki jenengan saged nawaraken, mati saged tulung yang sekawan dosa. Jadi ngaji wonten sebenarnya sekawan dosa. Sak pinten. Aku wonten katale sekawan dosa niku saged disyafaat ditulung kaliyan tiyang sing saged ngamalno sekawan dosa. Boten namung wonten sing wis kok pitulung niku wong saged nyafaat dhateng tiyang sanes. Saben-saben wong iso nyafaat sampai 40 sampai abad itu dengan di antara dengan di wonten sing saged ngawalaken. Nah, itu pasti saged nolong kula nulungi rekan-rekan. Amin siko menjadi para alim ulama. Para ulama itu sing ulama akhirat sing ngamalaken hadis Nabi itu saged mari syafaat sami-sami. Kadang-kadang kita terus sampai sekawan dosa sama dosa sampai nulungi ulama. Wallahi junida ta'ata kamu sopo alladhi ekson ilhaki kelawan abd nabiyan alih darina masukari sama itu hati sopo umat dan hidil al-barina ikilah petangku apane hadisi wa allama lakulangaki sopo mat dari al-barina hadisan atasan so atau ngobarik guring man sopo Allah sopo yaman kiamati ejal kiamat nasiban bagian intawa bi al-barina saking gajarane 40 apane rojulan orangane minal hadjari saking pira-pira wali wayu lan lain sapa Gusti Allah ta'ala mulu sapa Allah liman para pokokane kang sosok hadirin al-barina ikilah 40 apane hadisan hadise likuli hadise tulis sama-sama hadisnya dari saking al-barina bisa al-kamalake bagi orang-orang sebu malaikat minawara nabi saking biro-biro malaikat yang menggunakan gambar sopa malaikat lalu selamat al-musuwa biro-biro panggung wal majalina nasyiro-biro kota waya kusuna dan kodonan sopa malaikat lalu rahmat al-asyara biro-biro iljan nabi yang dalam hadis-hadis memberikan nabi Gusti Allah iki kali yang purun berso tahun dosa saben-saben setunggal hadis sing sampe liwat tahun dosa wis gampangane pun sing terakhir dari sing
hadis itu mau diulang-ulang untuk ada manfaat. Ojo larang wong, larang kok itu dilarang. Itu hadis yang kita ojo larang kok, dilarang kok itu dilarang orang. Terus akhirnya si larang kok masuk. Berarti itu untuk manfaat. Dan itu yang untuk manfaat. Satu jalan manfaat terus itu diharam kok jasa
tujuh